sak rombongan. Lek di. Ayo lek di. Se. Ha, Erik mah. Gendruk. Asik. Asik. Ibu bangga. Asik. Ayo. Aku tak bocok. Ini disoteng kowe wae. Bangga Pak Adi. Asik. Aku penasaran. Apa ya tenan kowe mbutar jajan nyawang kowe sing bakule jajan pake terus nyusul mesti bae jajane yo enak tenan. Jembleme metu regane apa urung? Joget ayo ben rame. Asik, jogete Mas Supri penak tenan lho iki, asri, jogete penak tenan. Ayo Pak De. Ken joget. Ayo Pak, joget. Saiki ne aku kepikiran. Nek kapan aku ngincip jemblemu. Diapani? Siji, loro, telur. Ya jemblem sing tak gembol kuwi. Ya. Sing. Lek, kuwi to lek yo gak salah. Nggih, Pak Edi, matur sembanu. Erik lemot. Cerah Boto Production. KBCF yang lagi nonton streaming di rumah ya. Iya. Nanti bersama Margi Handayani. Margi Handayani. Oh iya. Bersama Mas siapa mau? Mas Jono terus Mas siapa nih? Pak Dul. Pak Pai. Pak Mardi. Oh iya. Thank you.
Asik. Ayo bapak ibu semua yang mau joget, para panitia mana nih? Asik. Sing tak gembal kuwi.